panjang. Tak pernah mana, kurang ajar. Ayo, ayo, kurang ajar. Ah, nah, nah. Ini kok semua ini. Enak. Enak. Hei. Kowe ku piye karepmu? Motor ini aku mbok gowo. Rumahmu. Kowe mung ngontor motor. Kowe es kecuwek kowe ayo nang gone bali desa ae kurang ajar bocah iki. Nur. Iya, Papa. Ya Allah, gawe ngono kok ya suwene ra karuan. Iya, Papa. Iki nek rambut Papa tersayang ngono. Sabar kok, Pak, Nek. Mungon kopi iki kok. Lah piye? Iki, Pak. Panas lho, Pak. Tak taruh bawah, Pak. Iya. Nek bojo siji kok manjane ngene, ndah neo nek bojoku papat ngono ya, Pak. Iya, Pak. Manis kaya aku ya, Pak. Tapi getir apa? Dah, ngene lho, Nut. Apa lah? Sesuk aku engko ameh rapat. Nek, Pak. Engko ning omah ya sing stiti hati-hati. Gue nek ono gluduk pokoke kupinge tutupi. Ngono, Pak. Iya. Kencengnya nek, Pak. Kencengnya. Nek aku kan biasanya nek ono gluduk iku mbok cekeli santan ya, Pak. Iya, bayangkan aku. Ngono, Pak. Heeh, dong. Ala papa iki sae. Pak. Yo, Pak. Wah, kondur desa kae lho, Pak. Dol, Pak. Dol. Gak apa lu, Nek? Gelangku ini semennya apa sentek? Sampai tak tumbas, no. Tenang ya, Pak? Tenang ya? Yang kalung gede ini sarang tespor. Oloh, kalung apa lah, Pak? Eh, gue ini yang ngono. Kok ini aku yang seng mobil, no, Pak? Kok ini ya, Pak? Iya. Ini lho, Nus. Iya lah, Pak. Pengen mau seng kaya piye? Aku ya pengen, anu, Pak. Mama kok ini, ah, ya Allah. Umbel. Ya Allah, maaf, maaf, Pak. Umbelku wangi kok, Pak. Tak wangi dulang apa? Ya, Pak. Tak dulang ya, Pak. Ambil umbel. Maaf, Pak. Wis kok, Pak. Inuk, Pak. Ngono. Nah, apa? Alah, Papa ngono tak lapne, Papa. Wis kok, Pak, maaf, Pak. Umbel tekan rai. Lah, Pak. Alah. Ini ya, Pak. Maaf ya, Pak. Maaf, Pak. Pak? Inuk, Pak. Pak Egi. Inuk sampai Pak. Pak Egi. Kurang ajar bocah Egi. Pak Egi. Pak apa nak Egi? Ini betul. Pak Egi. Ini bocah Egi. Gelok ke Egi. Bocah Egi. Ini lho, sing sareh. Ngomong sih, Pak. Aku gak bisa sareh aku. Wes, Mbak. Aku menang sih. Engko nek ngene iki ora barbar. Sing sabar. Ya, ngono ya Bu ya. Oh, masalah iki iso dirampungke. Salah wo, Pak. Nek cara ngene iki wis meneng sik, Mas. Saiki piye karepe Mas Joko? Iki nyolong sepeda motor anakku, Mbak iki. Lah opo, kowe nyolong sepeda delok iki, bocah iki nangis. Opo he? Eh. Alon-alon. Iki ra enak menake wong mesra-mesraan kok ana opo? Iki anakku iki, iki anakku kehilangan motor. Wes. Ngene. Wes do meneng sik sing penak ditata omongane. Monggo pinarak sik yo. Aku ora sabar, Pak iki. Bocah iki nek diapakno bocah iki. Sing sareh, Pak. Ora iso aku ngene. Lah iya iki nang kita gorene. Nduk, cerita karo Pak Inggi sih bener iku piye kowe iki? Ake ada ngomong. Iya lah. Motorku mau piye kok becipot. Motor. Wes kondo karo Pak Inggi. Siji-siji saka mbake sik ndang muni. Kondo, piye Mang? Ojo nangis, nek nangis ora barbar. Ora barbare kondo. Ceritane kuwi awale piye? Ini maksudnya bapaknya sih mau. Lah ngomong kok kayak kamu ngono. Pak, ancen wonge ngono. Lu ngomong sing cetha. Kok ngaku-ngaku kok motor kepetel kok? Heeh, ya, Pak. Mah. Ya, ini Pak. Ancen ngono, Pak. Ngomongane, Pak. Apa-apa iki ngojo ngono, Pak. Iya, iya. Wes aku intine sing nyetakno Mas Joko ae. Mas Joko, nek kowe ora ora cetha kabeh. Wes sing anu Mas Joko. Piye? Jenengan ndang. Aku ora paham, Pak. Iki lho anakku ben cerita. Cerita, Nduk. Ndang, ndang muni, Nduk. Iki kan ngene to, Pak Inggi. Aku dek yo wis pacaran wis suwi, Pak Inggi, wis bertahun-tahun. Me 3 tahun kayak wong kredit montor. Ya Allah. Aku dek yo aku yang bedino dijajak kayak pentol, cilok, es
teh. Masa aku ya ora awe. Lah kejadian nganti koyo ngene kok iso piye critane? Lah mosok ya aku ora awe-awe ndekne opo-opo to, Pak. Wong aku jenenge wong sayang, wong cinta. Salahe aku dijak pacarane semak-semakan pojokan kono, Pak. Dek ndine tak omongi ngene to, Pak. Lah terus piye? Awake ndekne ki oleh jipo harta sing paling berharga saka awakku, ora kok montorku. Sing dijipo. Cawe dok kok nyahnya. Lah yo ngono ki ndak apik, Ma. Iya, Pa. Lah iki piye, Pa? Piye maksude? Lho cawe anakmu ki berarti yo geleman kok, Joko. Lho maksude aku ora paham. Maksude kowe emang piye, Nduk? Ngene lho, Pa. Tak kira ndine kan jipo nganu ku, malah jipo ngono nganu. Aku gak ora salah apa. Ya Allah, Le. Kowe emang critane ngene. Critane kok jalo harta yang dimiliki. Yang berharga sing mbok jipo malah motore. Piye lah, Nduk? Kok omongan kok ngono? Punya motor. Ngono ki sing setok ora ngaku-ngaku ngono. Lah dene kula iki motor berharga, Pak. Motor RR. Wes ngene kok. Aku wis mudeng lara-larae. Dadi niki intine yo ngene, anakmu wedok ki yo geleman cah cilik koyo doyan ngene. Yo Pak. Ngene, Pak. Ngene. Iya, Pak. Heeh. Sing kowe yo kliru le. Kowe sik ki ngene. Tah lanang yo janane. Kowe jedo sekolah. Kowe sik montore balikno, kowe ndal do balik. Aja do pacarane. Pacarane tak kon menjarakno. Nggih, Pak. Kowe barang dadi wong tuwa yo kudu sing setiti, ngati-ngati. Yo anak wedok, Pak. Lah aku ki ora ngerti anak-anak kok. Kowe ki yo ngono. Wong ki yo eling iki jamane kaya jaman kaya ngene iki, kudu sing ati-ati duwe. Ngomong pamit tuku buku. Malah dolanan. Lah yo. Apa? Sing wedok kocrok pacari yo kocrok yo, Pak. Lah yo. Ora menak-menaki wong mesra-mesraan yo iki mau ku. Jare cerita tuku buku malah. Heeh. Angel iki ora bener. Apa iku? Wes kono dadi balik. Balik. Aku amin terus nang ngene-ngene kok. Rene balik. Delok ngono ku. Aku niki wong karo Pak Inggi. Kowe iku ping ndok aja mbeleni nek. Iya, yo. Ah, dibeleni mentare mulih. Dibeleni.